Mau mangkat ora liwat dalan kaya ngono. Masa iki bali jek liwat dalan kaya ngono. Lah kok ngomong to ngindari angsuran. Ngono yo ora perlu disemayani. Tapi ra apa-apa nyuk. Nek sampai iki engko berhasil ya to. Jangan kan tak lunasi yo. Tak koperasi-koperasine bakal tak tuku pisan. Bener, Bang. Tuku. Pandane yo pampong-pampong rumahmu kene tak upok. Nemen nasibnya dadi becik. Dadi yo biyen aku sekolah lara mungke, padahal biyen cita-citaku jadi polisi. Ayo, ngene iki nasabah waya do angsuran do mlayu kabeh jan wah. Ngene iki yo gara-gara kowe ora gelem do utang, mbok persokon utang. Ngene iki yo marai kere rambe adok. Wis ta apa-apa. Penting salah bahkan sak tongkong ngene. Penting iso ganjel weteng. Ora. Ayo. Jan koyo ini mau ki ora liwat kini to. Pancen mripatmu wis ora patek ro dalan. Tak ngomongi to ngindari bang lepit dhewe to. Koyo ora kena disemayani yo. Wis ya. Lah yo nyuk. Ngono ki nek iki berhasil ya mudah-mudahan cita-citamu pengen ngopo. Aku lho nek ngasih iki berhasil tenan. Heeh. Men duwe bojo 8. 8. 8. Iki bojo ambek pek bojo kabeh kuwi. Iya. 8 montore 3. Telu. Oh, iya. Dur. Karo hondane luru wae. Loro. Iya. Nah, aku nganu nyok. Aku cuma pengen nganu buka koperasi kok. Operasi apa? Ya duwe peminjaman uang tuh daripada yang ngene rasane. Aku yo arep koperasi, meminjamkan istri. Oh sing ngono malah koperasi ginjal nek kuwi. Ah. Nyok. Istirahat dulu nyok. Dan apa ini perjalanan yang lebih 1 jam toh. Lah yo. Kowe iki yo kenclung kok. Mau mangkat ora liwat dalan kaya ngono.
Wah, saiki Bali jek liwat dalan koyo ngono. Lah kok ngomong to ngindari angsuran. Ngono yo ora perlu disemayani. Tapi ra apa-apa nyuk. Nek sampai iki engko berhasil ya to. Jangan kan tak lunasi yo. Tak koperasi ini bakal tak tuku pisan. Bener, Bang. Tuku. Pandani yo pampong rumah samu kene tak upok. Mah tadi ulo marani pentrong ya aku. Nek dono. Kan dalan wae yo. Yo, yo ayo. Apa malu? Oh, là jancuk. Di apa? Detek. Kamu gimana? Oh. Kayu. Oh, weh. Lah terus lagi. Wis mulai. Gere. Mana sih, Bang? Bang, mana? Ngene iki gara-gara raimu apa? Pola raimu ngene iki. Kayak koperasi so kaya maling kayak ngene iki. Aduh, sono ki aku jalan pintas ki mau. Jajal nek ora padhe so remuk iki mau. Wis yo. ayo. Lah, iki opo lek men karo lek pung kok mlayu-mlayu kuwi? Tambah. Wis kerjane wae yo. Lah yo. Dan posil ya. Salah polek. Tujuan iki mek teko ngomah iki. Ayo lek jumpet ae. Lho lek kok ndi lek? Mangan aku le. Lek, kuwi ditas apa lek? Wong tuwek nek ana duit motone langsung ijo. Oh, bocah rong tuwek ra ndedok kok. Mlayu ora? Nah, saiki jatahmu. Berhubung iki wis ready, ade wis siap, muga-muga lancar ya. Kudu lancar. Nah, itu dadi masalahe piye to nyok ade men ra direndahke wong-wong yo. Iya panjenengan. Oh, penting awak dhewe iso sugih, ora sah kerja. Lah ngono to ya. Tuh. Wis saiki langsung ae dimulai. Aku menusik tak aku sing maca, oke? Oke. Siap. Wecengon mau nih bet laut wecengon mau nih laut wecengon Dibu. bet mau nih wecengon tak sambat ucapan kaya bujur online.
Loh, Nyok, kok salah metu dulu Nanti ya. Kalau aku dipraktekin Mbah Karman yo. Oh, Masuk belas ra metu. Masuk mantrane yo salah. Itu yang ngono kuwi. mau koyo ngono kuwi. Wah, kayak dia ada ditipu iki. Ah, Iya juga. Rugi ada iki. rugi ya. Oh, tuyul kok ora pas belas. Ngarep kene nek yo kena to. Lah iya. Kok nanti mau? Ilang nih. Kok nang kiri iso ilang lagi? Aduh. Oh, diancuk urung kerja wis ngugemi. Siani kan apa to? Ya ini dulu iki. Ono apa-apane wayahe kerja, Dik. Ya ya. Ya saya kan apa? Ya mencuri to, tugasnya tuyul kalau yo mencuri to, Dik. Tak kanane. Ning iling. Sesuk. Ngundang aku. Aja aku lilin. Lah apa, Mbah? Padahal wong ulang tahun lo piye gini. Orang udah cengas. Wes, aku tak budal. Nggih, Dik. Lah, ini cepat cair awak dhewe wis mangkat. Ayo. Iki dinten iki ae. Aduh sesuk semua besok semua sugih. Sugih. Heeh. Mejiko milih bayar.